pondok Mbak Lela kematian kok wis kematian mana? wingi lo ket bayar saiki ditagih wingi kapan Mbak Lel? wong wis pindah bulan waktu iki kok cepet sih He? wis pindah bulan gak kroso ya wis pertengahan poso mangkane ketip pindah dino turu pindah bulan bayar Mbak Lel Yo sik mari iki. Sikrana Mbak Lela Tas budal kerja iki mau. Sampean ngerti Mbak Lel? Fikral ambek takim akur. Mambengi karambolan, guyon bareng guyu-guyu Mbak Lel. Moso temenan gak goroi aku. Campur dari siji, campur dari siji. Ya Allah. <tik> Yo ngono te, cak akur te, cak gak bengkerengan ae te. Judek kuping pengkulek delok wong loroi iku tukaran. Yo ayo, di ndi pihak ku wis mendamaikan dua pahlawan. Gak usah te jarno Mas Wikre lambe takin tak tukaran. Awakmu modele nulung kok gak ikhlas, nulung ana pamrihe. Mik gabungno karo bola ngono. Wis yo Lah emang aku iki juragan, aku iki pebisnis, aku iki kaya raya, aku iki dhe usaha. Apa awakmu iki karyawanku kok iso arep-arep pihak -arep HR aku. Wong yo oma padha kampunge, nek ku yo Waduh rek, gak kurang awan talek tangi, he? Di delak itu jam pira. Ibu-ibu kok tas buka lawang kamar saiki, ku lo. Sama memang sahur amik roto, Mbak Lel. Isu-isu kok wis ngoceh, he? Kono wong tangi turu di salano. Kok gak menisan bedok, kon tangi? Wes dikandali lek mari sahur itu sebuan, kon gak? Sewaur diwaraki, kabe diemplok. Ujung-ujungnya opo, yame neket melek. kon iku ibu-ibu. Laku lo lu tak ngisu kate lapo Mbak Lel? Kegiatan yo gak ono, kerjaan yo tak preina. Genok kegiatan. Kon ngomong genok kegiatan. Mung gao nang loteng rongkaleng iku lu pakaianmu durung kok umbasus, sus, Sekatok-katokmu iku lho. Sampai dadi sarang nyamuk, ih heran aku. Kok dengan gampangnya kon ngomong genok kegiatan, umba-umba. Oh. Mangkane deloken ceken. Ocame krim, brak krim, bruk krim, brak krim, bruk, bruk ae, wong wedo. Engkuk umba-umba salah, jaring ente no sabun, saiki tak tompok salah, jaring sarangnya nyamuk, diobong ae awes, Mbak Lel. Wong tak tompok, iku lo padahal tak Londre, cek menisan wono lo. Jajal sekali-sekali ojok Londra Londre ae, ojok manja di umba Dewi. Ha, konggu. Aku kata ga ada kerja bakti di kampung Soalnya kan kata Rioyo kampungnya cek bersih Dek gangiku lombak lel ake telek kucingi Ya wajar teh, urib di kampung Anak telek kucing, anak lara'an Laleh kepin bersih marmeren pokos panjang jalan iki Kok aneh-aneh, kerja bakti, kerja bakti barang Wong kampung saipat ini kok Wes, ga masak, khusus lah mekon I'm lost, you win, win colok Di Mbak Len, bayarin Mbak Len Wih, dibisan ke Mati Teh, duit kematian itu sing amanah Ojo sampai korupsi Kon sampai korupsi duit kematian Umurmu cekak, kuburanmu meletek Matimu mangap-mangap Hah? Mati mangap? Hah? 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 Ha? Ngono ta? Kon lihat uang orang cek pintere Kon gak odiasus. sus balik nang awakmu Andi, Mbak Lel, aku selalu tenang orang liane. Sabar sih tak lagi jangkap jangkap no. Rongewu, rongewu, Rong tangewu. <tik> Semua lain <yang> tanda. Iya <tik> mas, mual ngelu Tuh orang koyo aku mas. Kok sih ngotot koyo? Aiy, sampai niki <angin> gak <tik> masuk angin dah perutnya sampean isi sampean hamil dah aku iki masuk angin gak mungkin aku hamil wong aku iki melok KB mas lah masih melok KB lah ya bisa kebobolan anda lah toko kok aku yakin iki hamil sampean anda Alhamdulillah ya Allah akhirnya aku mempunyai baby junior mas sampean niku ojo terlalu berharap aku hamil Wesamendang gudalang apotik, aku tuh kok noko yuk, awakku lho adem panas. Iya iya ndak, iya ndak, siap ndak, aku tak gudalang apotek, tak tuh kok noku ndak. Heh heh, hey. uh. eh, bundamu eh, eh, rame rame. Bunda sopo eh, eh, burung hantu eh, eh, rek, waduh. bencana iki tak turu eka si ngantuk uh. Uh. aku iki masuk angin apa meteng yo aku gak siap li kata dua omongan ah gak mungkin aku meteng aku masuk angin uh. tangi tangi uh. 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 sama niki lah pos sih pak culo timbang tak jodoh lo aku iki pengen awan, kok tambah di kudo wong mek ditangi rek, rek re ojo emosi ya poso gak kon poso poso ti lah pos sama yang ambil andri nih, iki lo wayai bayar kematian bulanan bayar nuan lala pun jalur aku jalur oleh rosai lo le wayai bayar kematian bulanan le berapa pak? lima lasewu lima lasewu rek nah kok aku sewan nagehinang bapakmu kono loh iya opo se rek wong bayar lima lasewu diuncal-uncal iki keperluan gawe gotong royong kampung rek guna keperluan gawe aku ake lek bayaran disek lek pak RT cek dang moh iki loh aku ganya ke dua belas bayar kematian iku kudu pato rek iki gawe kebutuhan bersama Bapak punang diwan, kerja! Kalo dui rombolewu, bayaran kematian ni sosok limangewu lo! Duh wek diuncal-uncal pak, sosok limangewu? Lo ga onok wan sosok ewan, tas takganyos eibu adi mang limangewu. Engkau ayo sosok eitak terno? Yowes, engkau ayo, diturwa lo. Kon poso turutok wan, wan wadilweo kon? Iya, poko. Ih, kafir lo. kafir wis-wis pak. Sun! Iya. dah, dah. Hmm. Bener kita ta ndak koyoke ndak? Bener Mas. Iki tas peke. Lha lha apa tuku tas Aku yakin dalek sama niku mateng, ya nak ya. Lha apa bisa tuku tas pek nih? akene? Jagani ndalek tas pek siji ne Jaga, si Cine, iki kurang akurat, nyoba gawe tas pek sing iki. Hmm. Ayo udah di ndak. Tilu ndak, tilu ben aku lega. Ayo lanjutin ayo. Ayo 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 Lek lanang putraku tak jenengi Roy Arnold Dewandana. Lek wedok Zafira Putri Kaliska. Lek wedok Ayu koyo bundae, lek lanang koyo ayai. Duwe anak. Yo bunda, yo bunda. Hmm. Lo kok negatif dah? Dah, kok negatif dah? Yo pergi dah. Kok negatif sih dah? Kandani aku gak meteng, aku melok KB KB apa sih dah sih sama NLOI? KB spiral Ayo nyoba ngetes gak wisi ikin dah, iki kok ini error dah Aku gak meteng, gak usah ngotot mas Mbak yang dokter kandungan, dicek bareng-bareng Padahal sepatu iki sih anyar lho. Kok wis mang Pingin Pengin Adidas sambare, tapi duit opo kayak tuku? A Waduh ya iki rek, sing gak sepatu gak payu. Konsumen-konsumen kreatif koyo awak mulang. Hmm. Mangga iki Mbak Sus sepatuku. no tak lem. Ya mesti ae wong sepatumu iku biasa kawe, ya jelas kerusakan. Jajal lah, lek tuku sepatu iku sing original, rega jutaan ngono lho. Lah pasti sip dikawen enak. Lek nah, apa duwe-duwe Mbak Sus, ya langsung tuku. Gak usah semen konkon. Masuk aku iki kepengin sepatu ori. Tapi ya opo keadaan berbeda. Ya wis lah, gue sepatu saono iki. Eh. Lang lang, mumpung si enom, kerja sing semangat. Kerjaan opo cobaan kabeh, sing penting menguntungkan, gak merugikan orang lain. Gak enak lang dadi wong melarat iku. Kate tuku opo-opo iku mikir. Tapi yo pemane Mbak Sus, takdir wis melarat. Eh, yo gak ole nyalahno takdir terus-terusan. Lek kon wis ngerti melarat, kepengin soge ya usah. Rejeki ku digoleki di lang, dudu dienteni. Kon kepengin soge alang. Kon lak sehat, duwe ginjel lurus e. Dolan kok si jine, kayak tuku oma, kayak tuku motor, kayak tuku pakaian, enak wes. Kon gak kerja ojek online. Yo tapi mbak susle ginjelku tak dol gampang loro aku cepet mati lean. Lah kon kok ngelangkai pangeran selang? Mati gak mati kue sono tanggale. Agen jajalo, ginjelmu dolan si Lah gak sampai umur telung puluh bungkus sih kon. Wes lang, ore popo aneh-aneh, disukuri aja aneh ane Lang, nyelan sepeda tamu diluk lang. Aku koncoku, katain nang koncoku, kata joko pesenan jaket. Gaya niku kulo, tapi bensin nih karet titik tu kau noyo. Wan, kon bukannya dua sepeda, kok sih ni liai nang koncomu. Di sepeda aku mbak sus, lah di ditukono sepeda lawas yo gak gelum gawe tak aku. Lah kon kok gelum di sepeda lawas wan wan. Ya oh air aku ninja dua tak kau lo. Kau kalah ambil butir musing kau tahu diri kau lo wan. Ya dia ya, tahu titik kau lo. Ojo terlalu manut. Wis jalu aku Mbak Sus, disemayani jare dilomkas. Allah. Ke mana? Toko bensin lu? Iya, melok aku. Kak wis poso aku. Allah, kaya mulang kok awan wis mangan rujak. He, Wan, info rujak sing enak ning ndi? Sing ana kiki ke lambe tempe kacangi. Wi, duwe niatan mokek lun. Ojo Mbak Sus wis yamini eman. Eh, oh, yo basis tak kosih lan. Iya, Wan. Masak sambal goreng usus, dikai peti, dipuat es cau wenak swager kaya buka Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo bar, muli sekolah disusul nambik nah papamu. Iya ma, disusul papaku. Iya de, menisan muli kerja tak ambiri. Oh. Kon tak cengeng esan bar. Nggak wapay bar. Hah? Pakaian pa mah mari ditukuno papa. Oh, ngono saiki. blonjo dewe! dhewe, mamah ora diinfo rek, mamah ora dijak rek. Duh, tuku opoan iki yo janasi lo yo. Mode senyap lo papa mek anake. Yo sangking, dek! saara ana tuku klambi no! mumpung aku nyekel duwe! Ya, opo mah, keren ah. Lah kok tambah koi wong-wong sawah sebar wong kelambi kegeden. Ya opo se mas, opo gak dicoba disek. Ukuran kelambimu em bar, iki opo? Em iki mah. Lah em kok kegeden? Oversize. Opo mane oversize-oversize akbarat kakantorek koniku, jan iki koi bebido dolo mas, tak hawe kak das teriki bar. Iki celonoi mah. Oh, oh, oh akbar, iki celonoi. Kok kain taplak sih, Mas? Iki lak kain taplak sih, iki kain meja makan le. Ngene iki lho nek lancang, tuku gak ngejak wong tua wedok ya ngene iki lho, sawah kabeh, ujung-ujunge mbok duwe Wis pakaian gedhe, celana kaya taplak, ngono kok ya dibayar. Wis daharno, Dik. Wong arek seneng. Anyen model sing terbaru. Terbaru ya gak ngene juga, Mas, Mas. Ntar ntar lah, mabrot-mabrot di lo, gak rapi kelam diri ayamu. Boys mah, boys nangdi. Pengtaplak di paduno ambil gombor kok boys. Tuk apa-apa Sisa-sisi iki mah. Ini kok tambah gambarnya kupu-kupu sebar. Anakmu lanam. -anak. Loh, kamu gak puasa kok minum? Oh iya mbak, lupa aku. Loh, ya opo Ya weh, gak apa-apa lah, lupa jadi terus noh. kok tangin turu langsung gele-gele-drup -gel -gel nang galon wis dadi kresna no. uh... iki lho mas lan gambar kupu-kupu iki ukurane kok ya gedhe tuku telu genok sing bener terus kira sing bener kono mbek papamu mangkane lain kali iku yo ngejak mama iki lo! iki lho dijak hop de diistifar Jatai saman blonjo mben yo, dungakno rezeki ku nang mas yo gak selancar bien, simenting aku sendiri gaji bulanan. Amin, pokoknya tak dungakno rezeki ya lancar, leh aku onu gak gopo blonjo mas, pakehanku ake, wong rioyo lo yomek sedina sak gerudukan ramin nih. Api ama? Wapi, wapi, opo manekom tuku si gampar bekecot, wapi, gampar <guluh> <guluh> kupu-kupu, ooooh. Kok gak nanggung pas tadi kepompong kok tuku Wes gak sing cocok mama telur-telurni Huuu uh, lak nyeri lak ganteng tak Bojoku pasti seneng Happy birthday mas Takim Mugo-mugo panjang umur Dadi wong api Ojo dadi wong umek maneh Pasti mas Takim gak nyongkol tak kaya kejutan Assalamualaikum Waalaikumsalam Mau bua mak? Lho Kan jodolan kue tarah lu saiki. Kok iso jodolan niku lo? Mas takim ulang tahun tak kejutan Mak. Di API lu, romantis temen awakmu. Yo sangke ngay, Mak. Pirohan muniku, lu. Rong ato sewu. Lu, larang, yuk. Iya, sing premium soale. Lanan, di takim saiki, lu. Yo kerco, Mak. Hei, indisipreni sekat itu, Mbak. Ndi mburi, ku lo tak lepuk kresek. Mari kita jokok no. Lu, Ano info kreditan gamis lu, rioyo lu, cek podo kancani salin. Waduh, kurang ono info e eh, kreditan-kreditan ngono iku. Pingin nyandang lu, kate sambat dilang saaken, are tanggungane ake. akeh, akeh polu, golono info tolu. Ka ono, mak. Aku yo gak tau ngerti kelamb kreditan. Oalah rek, tuku gamis lu, gawe riyoyo. si bayar ping telu apa ping empat ngono. Awak mau istu kami salu. Turung mak, turung dikai dua ambil mas takim. Enak yo, awak mau nasi ngekai laku. Mesti, mesti membanding bandingkan. Mak, ini kemule sing kandel si lo yo. Lek nipis sing garing, lek gak garing kok mambu. Iya lo, aku ngerti. Mak, Mahton! Lha pokon lan, muli sekolah njejok ini kok nangis nangisik ulan? Mari tukaran na kon lang! Terno aku moleh, Ma. Aku ga wani moleh. Lha kok janjian ambik buruh si Dami ijet lan? Opo ogenai kon iki? Ayo, Ma. Terno pulan moleh. Opo, wariku, Ma. Nyo, aku ga ero lo. Kon iki mari tukaran lah, lan. Mari dilecekkan. Mari dibuli ta. Ayo, Mak, Terno pulang moleh. Mak ten kase nijet nduk. lulu, pulang nginep oleh ya. Ya ojok lah, engko digoleki cacakmu. <tuk> Mulyo lah, gak popo. Enong, ayo Terno. Ndang mak ndang mak Terno mak dilu ae, Mak. Yo mari kita, Terno. Sik mak mesennyake kubahan. Nanti lu kembahannya, Mas Wisan. Tuh, hmm. Mbak Lel, arek, Masak yang meneh ngarahi lu, weh ayahku poso, Mbak Lel! Lu aku ya poso, Sus! Terus apa hubungannya aku masak ambil awakmu? Mbok lek masak iku ngkok ngono lu, Mbak Lel, kate-kate maghrib? Yang masak yang meneh awan-awan? He, masalah yuk. Kon ngerti ya? Iki jangan tewel, jangan lo sing tak masak. Lek engkuk tewel di masak kate bukok, Kan gelem buka nek telat atus, gak nyunyu Lel, aku kok buka poso nek njaba ya. Kan ngono Aku kadung masak akeh lho ya. Terus kadung masak lode-lodel. bumbu kaya eseng-eseng usus pete. Kok malah buka poso nek njaba. Aku gak masak, masak titik, kon rame, kon ribut. Oh. Uh. Mbak Lel, aku nyaluk tolong kok Mbak Lel. Apa? Nyiling mas-masane, gelang ambil alih-alih. -ali. Gaya apa? Tak ngawir buka bersama, ambil konco-koncoku, Mbak Lel. He, kau buka bersama itu niat buka, boleh pahala, apa ajang pamer-pamer? Agi, dalam Mbak Lel si lionong, kau tak balik, no. Aku isin Mbak Lel tanganku sowong, dideluk konco-koncoku. Agi, kau Mbak Lel, agi. Gak, Agi, sampe lah ayu, Wak. tak siling kok tak balik no orang AKI jupuk no kok dua lagi kita meksa sekat mau dia mas masan aku gak gak lah aku nyili astagfirullah susi kapan balik? engkau mari buka poso ono oh, ono oh, anak no. tingkamu ibu kate buka ayo bingung mas masan wih cek AKI ini rek mas masan ini rek lancen sampean mbak lel mas fikral di rokito ngawur oh, mulai ngomong tak tapuk ini kon aku gak tau ya ngakali bojo-bojoku Iki oleh ni aku dibelanjani belanjani, dikai duwe tak celengi Mankan ni tadi wang weh sing gemi Kon gak, tadi wong weh boros, nukoni nukoni sing gak penting Sagi bingung mas-masan nyeleh kon Sing iki yaa Waka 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 sing iki lo mbak Len seno do Iki lo Emu iki lo Lulululululu Lu ojo lulululu, iki gurung tau tak gae Ah gitu lo Ajo lah iki, iki tak gae celengana, ojo di gae sing iki weh seno cilik Ui iki ae lo, suu Ui setan lam batel, ngorot takpe, ae lo tak sile Ngari iki rarik Ojek sembrono lo awas kon sampe ilang yo Iya iyo Belang kan? Me alih-alih ndi Yosik-sik Si jok juga dewe nya Sing lihani pokom balik Sing rotok Iki ae Iki lo iki lo iki lo Nah ya iki Duh Awas lo yuk Awas Keni nabrakan lo kenabrakan lo Kon Kon dua hendi plus ka Dua tak hendi plus isik Si agak logur Kon sembrono soale Ngkok balik lo ya mule yuk Iya Wesh! Shhh! Hmm. Ajo cengi ngisan, kon! E iku barang selian, guduk nekmu dewe! Hati-hati! Gak usah pamer-pamer nang kon, coy! Lek niat alih-alih gelangan, yo, wis Gak usah ngomong sing aneh-aneh! Engkuk dikira wong nekmu temenan, batal guduk! Iki kira-kira didol payu piro, yo, Mbak Lel? Lek gak katek surat, tono, lho? Dolen, pok! Lek kakak silam banyu panas, yo, raimu! Jauh aneh-aneh, kon! Kon iku nyele, e leng nyele, yo! Untung-untungan aku nyileli lho Sus, kemenan. Enggak kuat aku ndelok gayamu. Kata buka bersamae sampai nyile barange uang liya. Isin aku, diarani sederhana yo. Isin. Uh, Mane-mane tingkae dirubah, dhuwit-dhuwit titik iku tuku sak gram, rong gram, engko dhuwit diicalno sing maneh. Aku sampe dijeluk kepala sekolah gara-gara kon. Kon gak tau ngumpulno tugas nang dinan. Sekolah nang gak tau ngumpulno tugas. nilai paling ngapit papat lu kon! Papetek ketek, Ih, dua kon! Mulai menekon gak usah sekolah kon! Gak usah sekolah, mulai menekon, <tuh> wis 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 gak usah nangis lu wis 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 lan, wis, wis wis lo, te te teh? te sabar sabar! Siapa? te Siapa? mau Siapa? Siapa? mak. Ayo lan, krim iklan, dukun itu juga indoki, oke? Okay? Okay? Mangkane talan, kon garapo tugas, cacamu camu cegak ngamu ai. Aku iku ma, kang ngerjano tugas, soalnya gak iso ma. Ya belajar lan, wes belajar. Udah ku gak nutut ma, soalnya angin-angin! Walah, yo wes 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 menang menang menang. Wes mlebu wo. Jalo sepuro nang cacakmu age. Wedi <tuk> mah. Gak apa-apa, Nduk. Age wis lagi. <tuk> Ayo. Cak. Bulan jalo sepuro. Sepuro to. Kon sekolah gak niat. Kon ngejakno duwit tok. Kon bengok medolenmu iku lho. Ogo-ogo nek ngejakno tugasan. Jan jujur. Aku gak iso, Cak. Soale angel. Dak iso kok gak gelem belajar. <laughs> bulan wis belajar tapi gak ngerti. Sepurane ya, Cak. Le bulan bodoh, gak pinter koyo arek-arek liyane. Mangkani bodohku ya bodo kudu belajar. <laughs> wis ate, wis te sing sabar. Kon iku pasate. Kemampuannya arek iku beda-beda te. Gak kabeh arek iku pinter. Awamu sing sabar. Konek sekolah, gak? Niat, Cak. Konekmu tukas gak? Garap. Lah kok gak digarap? Bulan jale gak iso, Cak. Teribadang kok nilaine 0, mending bulan gak garap, isin, Cak. mane manelan lan yo. Lek gurune nerangno, wi uh, no lek lambine gurune mangap-mangap delokno lek motomu lek ora tugas digelok lan dipelajari kok ngga paling guyon tok di sekolahan mak buka mbek opo engko wis masak sampean gorong engko ae tak masak jangan bayem ampe tak gorengno mendol ya Allah mak tolong dino iso jangan bayem tok gantiin po mak kakek mangan bayam iso iso main cerita aku bisa lalang aja protes saya kau bikin mangan apa sih he sekali sekali sampe masa ayam bakar ngono luma sing pedes para lonku bakaran wong dia gak gablek jalur ayam bakar teh aku mau teh udah teh hari kau jadi lo naik seakan assalamualaikum ya apa sih re untuk Olo uang salam kok gak dijawab Selamat ulang tahun Jalanan. Selamat panjang, panjang umur, kita akan doakan. <laughs> Selamat sejahtera, <laughs> sehat sentosa. <laughs> Selamat <Selumber>, panjang umur, <laughs> kami, kami. ucapkan. <laughs> yeah. Yeah. Apa wancike. Surprise ulang tahunnya samean. Sopo sing ulang tahun? Samean. Kan wis tak omongi lu, ulang tahunku iku tanggal 19, saiki sik tanggal 18. Dadi nah, KTP tanggal 18. Wis mari tak kandhani balak-balik, KTPku keliru sing bener nggih Kak. Loba salah bar ya apa terusan iki. sedang sing di tiup liline. Yeah! <tuk> <tuk> ya harapannya sama nopo ya pertamanya umur iki harapan iya harapannya sama ya harapannya ayah gak nge utang iku tok leh harapannya wong tua siapa sih tuku kue tar gimana? wuuu uh, ya aku tak lah siapa katanya matur ya dik wis iling ulang tahunku meskipun salah iya mas bar membentak tak kaya duit kayak tuku kelambiri yo? iku mah aku wis itu kok no ya ambil papa fikral kan fikral sing nukok no ayah kan gurung ayah yang duit kewajiban leh kayak sama Tadi Fikral masih nukok no gak popo. Ayah bisa nih opin nukok samian. Terus boy kapan? Di tukok no lambir yoyo. Mau soal tok? Ya sabar. Embenai malam takbir tuh gua itu. Uh yo, Oh, oh cuma malam takbir mas. Kakak cuma no popo ngku. Seminggu seminggu satu diri yoyo ngono lo. Masih malam takbir opo osi deh. Gak kira gak kira kesusu kayak Bian. Oh cuma oh, apa nih opo barang Bukan deh lah ini dia, dia anggap Lena bar. Ayah ket mang ndelok iki lho bar. Kelekmu ndlok. Dicukur bar dirawat. Salah awakmu kuwi wis kutungan. Kok seneng menang ulu. Sengelek, brengos. Ya Carno Mas, wong ulu keleke eh kok paling arek ya gurung sempet ngetok Ya anakku iki enom ngono lho, Kelek kok ulune sampe meringin. Diketok lho bar. kelek brengos diketok awas sampai ketemu ayah dawa kayak ngono tak silet kon wih perkara ulu kelek di silet, kan di <gulit> kon terancam kon bar wis ndang mule suri ndang atus atus kono lu ambu cek gak kecut eh lek mari trawe iku ojo langsung mule bar darusan ngono lu jemuk jemuk sak jus kono enggak tulinan mercon ayam besok pak wawan dar dor dar dor tak kon Lek dulinan mercon lo jodik pinggiri omai Butias Butias ku loro nemen lo Kon lek sampe ero aku kabar Butias mati gara-gara kurung mercon Kon tak kipat-kipat no